Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Yang kita hormati, yang saya hormati para alim ulama, para kiai, ada Habib Zain, wonten Habib Bidin yang saestu kawula hormati, para pimpinan di Himpunan Alumni Sarang, Pondok Al Anwar, Pondok Sarang, Gus Baha yang saestu kawula hormati, pimpinan di Yayasan Menara ada Pak Najib Hasan, sini para ulama, wonten Gus Badawi, wonten Pak Ahmad Asnawi, wonten Pak Hamid, wonten pinten-pinten alim ulama ingkang hadir. Sedanten ingkang rawuh, alhamdulillah dalu menika saged kepanggihan wonten acara haul ingkang pertama Mbah Yai Maimun, guru kita semuanya. Tadi sudah disampaikan beberapa hal yang penting-penting dari Gus Baha, ya. Tentu kita semuanya juga punya kenangan kali Mbah Maimun, masing-masing punya pengalamannya sendiri-sendiri. Tentu pengalamannya Ki Hamid agak unik ya mungkin ya. Wonten mambu jompo-jompon ini pengalaman. Punya pengalaman, kula nggih ada pengalaman macam-macam. Nggih, pengalaman cara mendidik macam-macam nggih. Berbagai banyak hal ya, pengalaman yang menunjukkan keseriusan Mbah Maimun dalam berbagai hal. Dan iku nggih napa jenenge di napa jenenge dipun lakoni dening pinten-pinten santri pengalaman-pengalaman menika. Kula di antara putra-putrane nggih yang pertama mungkin ya masuk di dunia yang lain. Sedanten putrane Mbah Maimun ngajine teng Mekah, mulai kaubab nggih teng Mekah, lajeng Kak Naji nggih teng Mekah, adike malih Kak Kamil almarhum nggih teng Mekah. Dan abah niku nek kali guru niku kula tingali luar biasa nggih. Selama masih bisa ngaji kepada gurunya, nggih putra-putrane kadose tidak kepengin putus. Kula riyen nggih nate teng Lirboyo nggih pesene namung setunggal. Kowe nek nang Lirboyo sing penting pokoke ziarah nang guru-guruku. Mboten kan ngaji kula teng Lirboyo. Ana kula nggih mboten madya ngaji. Oh. Teng Lirboyo pokoke nek nang Lirboyo aja pokoke sing penting ziarah nang guru-guruku. Terus kepingin sambung terus dengan gurunya. Kak Ubab sampun kundur digenti Kak Naji. Kak Naji kundur digenti Kak Kamil. Nah kula kali Kak Kamil kan kacake sithik Gus. Jadi aku gak wajib nang Said Muhammad nang wis ana Kak Kamil. Jadi kalau misalnya di mana ya bisa. Karena kula niki punya pengalaman yang berbeda. Ya. Kula badhe teng Saudi waktu niku nggih mboten angsal. Wonten riyen wonten napa jenenge rektor saking Jakarta napa pundi kanten dolan teng Sarang, kula nggih ditawari. Kowe melu iki apa piye? Mboten kula mboten. Artinya ada istihad yang berbeda. Ada istihad yang berbeda dari Mbah Maimun yang barangkali niku
akan berpengaruh di hari-hari berikutnya. Lajeng wonten damel sanawi aliyah, zaman itu bagian dari istihadnya. Ketika sampai di Mesir pun Abah sebetulnya juga mboten patiya tenanan. Wong kula diken kuliah niku namung 2 tahun. Wong kuliah 4 tahun kok dikongkon 2 tahun iki lha ya ora masuk akal. Wong nek 2 tahun mulai, 2 tahun mulai. Sing penting wis tok Saudi mungkin mulai. Kula niku ben wangsul. Bareng pun 2 tahun diparani. Diparani niki bagian mungkin cerita mawon iki. Bareng diparani didelok guru-guru kula, guru-gurune mbok didelok. Gurune sapa? Kuliahe nang ndi? Masjide nang ndi? Ikine nang ndi? Niku jatah kula wangsul pancen wong pun 2 tahun. Abah badhe kundur ngendika kali kula, terusno. Mboten asal wangsul berarti nambah 2 tahun. Nek wis 2 tahun oleh mulai. Pun 4 tahun pun tamat, kula pun mboten kerasan teng Mesir. Pun mboten kerasan teng Mesir. Kula pun mboten daftar dijak umroh kali Abah. Tengene Saudi disowano teng kali Said Muhammad. Kula ditimbali kali Said Muhammad Al-Alawi Al-Maliki. Kula pun daftar teng pundi teng Tunis, napa daftar badhe daftar teng India, apa mboten nonton kepikiran daftar teng Mesir niku wis ora kepikiran. Ditimbali kali Said Muhammad. Ngendikane Said Muhammad, kowe melu abahmu, melu bapakmu, balik nang Mesir. Balik kula. Nggih. Terus angger wayahe arep mulih niku dikan napa jenenge balik malih. Terus balik malih teng kene Mesir. Terus nggih kembali sekolah teng kene Mesir menika. Teng Mesir menika lajeng nggih dipeseni macam-macam. Salah satu pesene dan itu mungkin juga pesene sing liya-liya. Kowe nendi-endi gak kopiahan gak apa-apa, tapi nek salat kopiahan. Dadi nggih kopiah kula kek sak teng ngene celana. Nendi-endi mboten kopiahan Gus, tapi anggar wayahe salat nggih kula nggih terus kopiahan dadi sesuai protap. Dadi nek ana napa jenenge duwe murid santri-santri sing teko PNS macam-macam. Wong kula mawon mboten PNS mawon fatwane rondok beda kali fatwane. Sing penting dados kula teng pundi-pundi nggih nggawa kopiah, pokoke gak kopiahan mungkin angger wayahe salat tinggi. Nah niki protape ngeten niki. Nggih. Angsal ijazah kengken wiridan. Berarti sak ndablek-ndablek iki tetep dikengken wiridan. Ijazahnya mungkin ya meh padha kali Kiai Hamid kula ngertos mawi. Ana ronda dukun-dukun sithik. Kula nggih gadah ngoten-ngoten niku diijazahi apa ngoten. Ternyata duwe ya, duwe. Bisa sharing. Jadi wonten ngoten-ngotene diken poso, nek badhe nglampahi wiridan diken poso. Kula nate diken poso. Kula tak jeng tanglet. Kok poso niki poso napa niki? Kan kula kok wonten poso niki niate napa poso? Terus didalili kali apa? Wasta'inu bis-sabri was-shalah. Nek arep apa-apa kon sabar, lah sabar iku ya poso iku. Dadi ape wiridan barang niku poso niku dalile niku wasta'inu bis-sabri was-shalah. Duka pripun niku pokoke ana apa-apa poso, ape nikah poso. Wis pokoke poso niku wis dalile wasta'inu bisabri wassalam. Niki Ki Hamid mboten ngertos soalnya mboten nate tanglet. Kan beda nek kula kan tanglet diken poso kan tanglet dalile napa kok kon poso barang kula tangletaken dalile. Tapi pun mandi. Nanti. Niki wasta'inu bisabri wassalam. Nggih. Menika. Nggih. Lajeng nggih angsal wiridan-wiridan nggih sebagian nggih kula lampahi ngantos
sakmenika. Paling ijazah nalikane teng kene Said Muhammad, nalikane teng Said Muhammad kula angger teng kene Mekah nggih mesti nginep teng kene Said Muhammad dipun paringi wiridan-wiridan kalih Abah dikengken wiridan ngoten nggih wonten. Berarti kula pahami mbok piye wae wong iki kudu ana wiridane. Kula pahami wis pokoke nggih sithik-sithik wonten wiridane ning mboten pati kathah-kathah. Nggih, kata-kata. Badhe kapundhut ya tetep kula nggih dipun paringi wiridan malih nggih kula lampahi. Wonten wiridan-wiridan ingkang menika. Nggih. Niku pengalaman-pengalaman nggih dados napa nggih. Punya pengalaman ingkang beda-beda antarané santri-santri niku kula nate dados imam tenggene Belanda 1 bulan teng masjid niku nggih atas izinipun Abah. Pripun menika kula badhe tenggene Belanda ya lakoni apik. Wis pokoke apik terus lajeng kula lampahi. Nate dados imam teng Australia nggih nate. Atas izin Abah nggih. Ya wis lakoni apik. Lajeng kula untuk undangan tenggene Iran. Wonten seminar nopo Iran tentang tasawuf kula dipun undang untuk mendatangi. Nek niki kula kok mboten diizini ya kenapa ya kira-kira ya. Kula badhe mangkat ning badhe teng Iran, Bah. Pikir-pikir sik terakhir kula sowan teng hotel teng pundi niki berangkat apa mboten? Aja, gak usah berangkat. Nek teng Iran kok mboten diizini ngapunten nggih. Kira-kira kenapa kula mboten budeng. Rasulullah saya kula mesti pengalaman-pengalaman nggih, mesti kenapa nek teng Iran mboten dipun izini. Kula nate angsal undangan teng kene Iran niku mboten dipun izini. Teng Jepang kula nate undangan dipun izini. Pun izini tapi karena kesehatan terus mboten sios tapi diizini. Jadi wonten kula nggih mesti kula cerita mawon iki pengalaman-pengalaman ana sing diizini, ana sing ora diizini. Niki diizini menika. Saged cerita pramila lajeng ditangleti nek ngene-ngene piye, nek ngene piye ngoten kira-kira keranten nggih ya wong tua ya guru terus nek ana apa-apa nggih tanglet menika. Nggih. Para santri-santri ingkang kawula hormati nggih riyen teng Hima menika badhe ngaos napa niki jenenge Al Ulama Al Mujaddidun tapi lajeng wonten pandemi mboten sios wau Gus Ba nggih cerita tentang Al Ulama Al Mujaddidun cara bacanya barangkali nggih kula mungkin banyak yang membaca tetapi cara membaca antara satu dengan yang lain mungkin agak berbeda karena ya latar belakang penerimaan terhadap guru niku nggih kadang-kadang nggih wonten beda-bedanipun menika. Kula niku sing kula eling-eling di antara dawuh-dawuh Abah sing sering disampaikno mungkin tengene Al Ulama Al Mujaddidun menawi nggih disambung-sambungno. Ngendikan-ngendikane Abah di antarane inggih punika ngono ya ngono tapi aja ngono nggih sering nggih. Nate keparengno mboten. Nggih. Ngono ya ngono tapi aja ngono. Wonten malih beda iku ora padha. Nggih wonten nggih. Nggih wonten. Beda iku gak padha. Wonten malih ngendikan-ngendikane beda tapi padha. Padha tapi beda. Kaya sering mendengar niku sering ngoten nggih. Ngono ya ngono tapi aja ngono. Ya kan? Sakniki kan kadang nek ngono ya ngono tenanan. Nek ora ngono ya ora ngono tenanan sehingga menjadi banyak bermasalah. Ini agak sensitif, mugi-mugi tidak napa jenenge nggelakno wong. Benci karo PDI ya benci, tapi genderone gak usah diobong. Mari masalah.
gak setuju karo Habib Rizik, ya gak masalah. Wong jenenge wong boleh setuju, boleh tidak setuju. Tapi ngobong fotone Habib Rizik iki ya gak bener. Jadi sing siji krana saking bencine ngobong genderane napa PDI. Sing siji saking ora cocoke ngobong fotone Habib Rizik. Jadi nek Mbah Maimun tak kira akan ngendikon niku. Ngono ya ngono cah, tapi ya aja ngono. Ya ngono tapi ya aja ngono. Ya memang apa ya? Ya ini salah satu tadi dingendikano kula winginane teng kene Gus Bah dapat cerita kok lamuno Mbah Maimun kapundhut sebelum pilpres ya pancen ya kacau tenanan, tapi ada penyeimbang ketika pilpres sehingga ada yang berani mengucapkan ngono ya ngono tapi ojo ngono. Dan itu akan semakin kita rasakan kalau kita terus meneruskan ya mungkin sampai pilpres yang akan datang juga seperti itu. Mungkin ini ya. Terus lajeng dikane Mbah Maimun wau nggih. Beda iku ora padha. Jadi aja dipaksa-paksa wong panjene ya beda. Ya pancen ya beda. Ngono ya kan? Santrine Mbah Maimun wae ya beda-beda. Ana sing ngene, ana sing ngono kan? Istiadat Mbah Maimun juga beda-beda ya. Dhisik ora tahu anake gak ono sing disekolahno SD. Saiki malah damel MTS. Saya nggak tahu sekolah ya. Kula mboten nate SD, mboten nate napa-napa ya. Sekolah ya langsung Ghazaliyah iku. TK-ne Ghazaliyah niku naminipun Tahdiri. Tahdiri terus MI Madrasah Ibtidaiyah, tapi kemudian tampaknya ada perubahan tertentu dalam istiadatnya Mbah Maimun sehingga santri-santri ini niku nggih santri sing kuno karo santri sing mengikuti niku kadang-kadang ya iki bingung karepe dhewe. Santrine dhewe iku beda-beda. Santri sing bagian politik kalau bagian sing ngaji kadang-kadang nek ketemu ya tukaran, milise dhewe-dhewe ya. Grup WA-ne beda-beda. Ono sing grup WA murid bagian ngaji, ono grup WA murid bagian politik. Iku beda-beda ya. Kula remen cara mengapresiasinya niku lho nggih. Niki kitab sing dulu mau kita bahas nggih ketika mau menyebut tentang al-ulama al-mujaddidun niku nggih. Niki Mbah Maimun napa nulisnya begini nih ketika bahas tajdid itu. Yujaddidulahum fi qiyani tatbiqi ta'alimi hadzal ala hasabi ma huwa munasibun li usurihim jilan ba'da jil khususan idza qalla al ilmu was sunnah wa kathura al jahlu wal bid'ah. Sing kula catet teng mriki niku hasabi ma huwa munasibun li usurihim jailan ba'da jailin. Piye menjalankan agama ini tetap sesuai dengan keadaan sing cocok dina iki. Sing dina iki cocoke piye? Cocoke piye itu harus diupayakan. Jenenge mujaddid. Mujaddid. Tahu tentang kondisi waktunya. Kondisi zaman iki ngendikane Gus Bah niku arifun bi zamani. Niku saestu. Biasanya santri diarani bahlul. Santri kok bahlul gak ngerti donya. Nah, biasanya Bapak Iman ya kan. Nek ngaji-ngaji menika. Ngono kok ape dadi pimpinan. Ngaji-ngaji niku kan nyeneni krana gak ngerti zamane. Dalam? Ya mbah ya ora ngerti piye. Hasil masail. Ini kan yang cerita nih, maca niki kan. Kemudian menyebut ulama-ulama mujaddid.
Ulama mujaddid niku sing disebutnya pertama kali bahwa pertama niku Al-Qur'an. Itu mriki niki kula nek kula sing maos nggih. Pertama nih yang dibahas niku tentang Al-Qur'anul Karim. Al-Qur'anul Karim niku ngendikan apa berkali-kali turun mboten teng pundi-pundi tapi teng atine Kanjeng. Nazala ala qalbika litakuna minal mundzirin. Nazala bihir ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundzirin. Al-Qur'an iku turun nang ati. Pramila Al-Qur'an iku piye wae ya kudu nang ati. Sadurunge teng pundi-pundi kudu teng ati dan itu juga di sini dicatat saestu kalih Mbah Maimun. Artinya mujaddid itu nang atine mesti kudu ana Al-Qur'anul Karim. Nek mujaddid atine gak ana Al-Qur'anul Karim bingungi. Ngomongnya kaya bener tapi perilakune ora pati bener bingungi. Iya, Pak. Terus nyebut pertama tentang Al-Qur'an. Tasdid pertama niku adalah nulis Al-Qur'an. Ditulis dalam satu buku. Itu adalah tasdid generasi pertama. Peristiwa terbesar secara keagamaan setelah kapundhute Kanjeng Nabi adalah menulis Al-Qur'an. Karena itu patut ditandai generasi tasdid pertama adalah menulis Al-Qur'anul Karim. Generasi kedua, generasinya Umar bin Abdul Aziz kali Ibnu Syihab Az-Zuhri. Peristiwa terbesar setelah itu adalah menyandingkan hadis dengan Al-Qur'an sama-sama ditulis dalam satu buku, dalam buku Tadwinu As-Sunnah. Karena itu meski banyak orang alim pada saat itu, tapi tanda tasdid generasi kedua adalah Tadwinu As-Sunnah. Ada peristiwa-peristiwa besar. Peristiwa nulis Al-Qur'an, nomor loro nulis As-Sunnah. Kan ngoten nggih. Setelah Al-Qur'an dan Sunnah niku ditulis, ya cara gampangane mulai teko zamane Imam Malik. Imam Malik ini kan terkenal ngumpul al-qumul hadis. Maka tasdid berikutnya adalah orang yang punya metode untuk memahami Al-Qur'an hadis sehingga menjadi fikih. Maka muncul madzhab. Ono madzhab Imam Malik, ono madzhab Imam Syafi'i, madzhab Hambali, ono madzhab Abu Hanifah. Itu adalah orang-orang penting. Karena kalau orang itu punya materi banyak, material banyak tapi gak ngerti carane dienggo apa ya masalah. Ono Mbah Maimun ora pati seneng sing masalah-masalah ngene iki. Ana wong ngapal Al-Qur'an tapi punya otak lebih ning ora gelem belajar Al-Qur'an iku nggih diseneni. Qur'an kok mbok apalno tok ya pahami barang. Kalau punya kalau Gus Bahak ngoten niku lamun ngapalno Qur'an tok mesti diseneni. Turah-turah otake. Karena Al-Qur'an diturunkan tidak hanya sekedar untuk dihafal tapi ketika dipun lanjutkan kemana. Ini tasdid yang ketiga itu adalah generasi orang-orang yang memiliki metode untuk memahami Al-Qur'an hadis sehingga menjadi fikih sing mapan. Kita mriki disebut ngoten. Muncul madzhab-madzhab fikih. Nah, kalau kepengen bahwa kita santri-santrine itu mencoba menyelami, tapi niki bacaan kula nggih. Jenengan setuju nggih angsal, mboten setuju nggih angsal. Niki bacaan kula terhadap buku menika kali pengalaman kula urip kali Mbah Maimun. Di sini kemudian era berikutnya niku Mbah Maimun menyebut wa hakadza dakhala fil bilad al-islamiyah aryahul falasifah. Sawaun akanat gharbiyah am syarqiyah. Itu diapresiasi, tidak ditulis dengan tulisan minor, mboten. Setelah era-era itu muncul gerakan-gerakan filsafat
barat maupun timur. Itu diapresiasi karena melahirkan mujaddid berikutnya. Inggih punika Abul Hasan Al-Asy'ari kali Abu Mansur Al-Maturidi. Itu adalah mujaddid ketika orang-orang berbicara filsafat. Filsafat ya filsafat ning ya aja filsafat sing ngono-ngono kuwi. Sing iki artinya ono filsafat ya tetap diterima tetapi disaring sehingga menjadi lahir imam top menika Abul Hasan Asy'ari Abu Mansur Al-Maturidi. Wa hakadha yakunu ad-dahru wal asru yatajaddad wa yataghayyar. Apresiasi ada perubahan itu ya harus diterima. Ini ada perubahan diterima. Menika. Ngendikan itu mriki wa kafiru ma yuqalu ad-dinu aqlun waladina liman la aqla lahu. Ini. Niki napa jenenge lahirnya Al-Imam Abul Hasan Asy'ari, lahirnya Al-Imam Al-Maturidi. Berarti apresiasi yang luar biasa menika. Setelah itu Mbah Maimun menyebut suqutu al-khulafa al-abbasiyah, zuhuru duwailatil mamalik. Abbasiyah niku pun oleng lah nggih. Oleng Abbasiyah. Yang memimpin nggih teng mriki nggih disebut menika, tengene buku menika. Mulailah duwailat al-mamalik, negara-negara kecil yang dipimpin oleh mamalik. Tapi itu pun memunculkan para alim ulama. Lahir disebut teng mriki Al-Baqillani. Al-Baqillani disebut salah satu mujaddid. Artinya orang yang ahli fikih generasi Malikiyah tapi sekaligus mengapresiasi ilmu kalam. Karena biasanya dhisik ki angger wong ilmu kalam ki ora seneng fikih. Tapi angger ahli fikih ora seneng ilmu kalam. Tapi Al-Baqillani bisa itu. Bisa kan? Ya ini dulunya tidak bisa membayangkan ono Imam Syafi'i kok bakas ilmu kalam. Senane ngenyek-ngenyek ilmu kalam, Gus. Imam Syafi'i itu senane termasuk gak seneng ilmu kalam, tapi berikutnya ini kok iso ngono lho. Orang-orang ahli fikih itu ternyata juga ahli kalam. Dan kita generasi itu ya diajari Khoridah apa? Ummul Barohin ya ngaji Fathul Mu'in. Karena ya ternyata ada generasi-generasi itu. Dhisik angger ana wong ahli fikih ora seneng tasawuf. Senengane tukaran. Wong tasawuf karo wong ahli fikih. Saiki ya kadang-kadang ya isih tukaran barang ahli tasawuf karo ahli fikih. Ya kan dhisik iku tukaran, gak seneng, gak ono critane angger ono. Mesti ini itu pelajaran. Ngono ya ngono tapi aja ngono. Gak seneng fikih ya gak seneng tapi ya gak usah sirik-sirik, gak usah sirik-sirik piye. Itu bisa diselesaikan. Yang menyelesaikan adalah Al-Imam Al-Ghazali. Maka Mbah Maimun menyebut Al-Imam Al-Ghazali. Disebut sebagai mujaddid. Tugasnya apa Imam Ghazali? Mendamaikan ahli fikih karo ahli tasawuf. Maka setelah Imam Ghazali hampir dipastikan, ono wong ahli fikih insyaallah lahu masyrabun sufi. Imam Suyuti, Imam Mahalli, Imam Khatib Asy-Syarbini, sapa itu meski fakih lahu masyrabun sufi. Siapa yang berjasa? Al-Imam Al-Ghazali. Kalau senang maca-maca niki maca niki karena ya ini. Lalu muncul generasi-generasi sing di luar buku ini.
Ya, di luar karena Mujaddid itu tidak harus satu. Nah, buku ini tidak menyebutkan, tapi Mbah Mun sering menyebutkan di era setelah Al-Imam Al-Ghazali. Sing biasanya menyitir, ngutip ayat terakhir surat Al-Fatih. Muhammadun Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kufar rahama'u bainahum ila akhirih. Itu. Yang disebut dan Mbah Maimun itu mengagumi betul. Ayat itu mengagumi. Rentetan sejarah wong Islam itu ada di situ kalau menurut Mbah Maimun itu. Dan salah satu yang disebut adalah generasi setelah Imam Al-Ghazali. Walaupun tidak disebut di sini, ya, tapi di pidato-pidato ini disebut. Napa niku? Kan seluruh ahli thariqah niku sing sak ngertos kula sing kula pelajari. Itu thariqah itu ya kitab Ihya Ulumuddin. Orang paling berjasa dalam mendirikan thariqah itu salah satunya adalah Al-Imam Al-Ghazali ketika menulis Ihya. Thariqah iku ya Ihya iku. Tapi kan wong desa-desa kon ngaji Ihya kan ya gak pate pantes. Sing pantes kan kiai-kiai. Wong nang pondok wae ngaji Ihya wae nek urung wajahe durung wajah ustaz durung wani ngaji Ihya nang ngarepe Mbah Maimun. Santrine ribuan, 1000. Tapi sing ngaji Ihya paling wong 50 to. Wong apa ngono. Pokoke wajahe kudu dipantes-pantesno dhisik. Walaupun ya ora patek pinter tapi kan wajahe serontok pantes kan ya ngaji Ihya. Karena ya Ihya itu memang ini ya. Maka butuh generasi-generasi sing dadekno tasawuf iku wong cilik-cilik pantas. Ya, muncul generasi Bahauddin An-Naqsyabandi, Al-Imam Asy-Syadzili, muncul Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Walaupun itu satu kurun dengan Imam Ghazali. Karena kalau nanti mau sejarah, Imam Ghazali keluar dari Baghdad, muncul Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Karena dalam tulisan-tulisan kadang-kadang disebut ta'atharo bimin. Siapa? Syekh Abdul Qadir Al-Jilani itu ta'atharo, terpengaruh dengan siapa? Itu salah satu tulisannya ta'atharo Syekh Abdul Qadir Al-Jilani bi Al-Imam Al-Ghazali. Walaupun mbuh ketemu mbuh ora, karena ketika masuk Imam Ghazali sudah keluar dari Baghdad. Sudah keluar dari Baghdad, wis ora gelem dadi pegawai, wis ora gelem dadi profesor, rektor, bangun pondok kecil di Atus. Ana kula kadang-kadang guyon tapi rondok kenemenan. Imam Ghazali ngarang Ihya iku sawise metu teko pegawai negeri ndah. Dadi Imam Ghazali itu ngarang Ihya sawise keluar dari pegawai negeri. Mergi asale Imam Ghazali pegawai negeri. Pegawai negeri karena dibayar oleh negara. Fasilitas nizamiyah ini kan beliau mendapatkan fasilitas itu. Nah, kemudian tapi itu tidak disebut di sini karena sedang berbicara diantaranya masalah-masalah fikih. Ada Imam Nawawi, ada Imam Rafi'i, Imam Al-Bulqini, Imam Suyuti, Imam ini terakhir menyebut Al-Imam As-Suyuti. Ini adalah yang mematangkan fikih. Tetap disebut sebagai mujaddid oleh Mbah Maimun berkat orang-orang yang mematangkan ini. Mematangkan antarane generasi ilmu kalam kumpul karo fikih, tasawuf kumpul kali fikih. Setelah itu Mbah Maimun menyebut asrul inhitat. Napa niku asrul inhitat niku nggih? Era kemunduran. Setelah Imam Ghazali niku disebut asrul inhitat. Mundur. Bahkan mundur pun iku ya butuh mujaddid. Tapi secara khusus menyebut iku ya mundur, tapi ya sak mundur-mundure butuh mujaddid. Nah sing kula gak ketemu pikiran bareng Asrul Inhitat menyebut mujaddid, kok iso Al-Imam Al-Barzanji.
Tangen-angen apa ya? Kontribusinya Barzanji ki apa? Karangane apa? Ilmune tekan ndi tapi tangen-angen ketemu. Islam itu berubah jadi terbangan. Lho niku nek mboten wonten Imam Barzanji, mboten wonten Habib Syekh lho niku. Itu pengaruhnya sampai sekarang. Ketika inhitot uang bingung menemukan pola baru. Ternyata Islam itu enak dienggo terbangan. Tok Indonesia mlebu Islam, wong Islam akeh. Islam iku mlebu Islam, oh Indonesia mlebu Islam gara-gara napa? Ya terbangan kuwi. Nah, itu kalau Mbah Maimun itu disebut mujaddid. Karena membuat pola. Polane setelah nek wayahe urip ora maju, ora anu iku piye carane Islam tetap eksis, Islam iso tetap disebarno sampai tok Jawa, tok ndi-ndi melalui napa? Terbangan. Aku ya menawa iku. Jadi ternyata untuk menjadi seorang mujaddid itu ya perlu terbangan, ngerti eranya. Emang era terbangan. Bayang nang orang terbangan Islam tok Jawa mbok ora ya. Al-Barzanji, Masya Allah disebut. Siapa sih gak terpengaruh dengan Al-Imam Al-Barzanji? Kabeh wong terpengaruh dengan Al-Imam Al-Barzanji. Di Kudus wonten napa jenenge niku? Terbangan sing napa? Sing isine wong tua-tua niku lho. Terbang papat niku kan paling sing diwaca nggih bangsane berjanji to niku. Ding-ding. Tapi itu bikin pola dan itu melestarikan Islam dan menyebarkan Islam. Yang berjanji nih. Kalau mboten menemukan apa jenenge ana ulama Timur Tengah nyebut Barzanji sebagai mujaddid. Ning Indonesia Mbah Maimun menyebut Barzanji sebagai mujaddid. Iso. Bayangno. Lajeng nyebut malih Al-Imam Al-Habib Abdullah Al-Haddad. Ya, Al-Habib Al-Haddad. Erane wiridan. Wayah akhir-akhir ini ki ya istighosah. Itu Al-Imam Abdullah Al-Haddad khusyuk ngono ya kan. Islami kiai-kiai sing ampak-ampak lah pokoknya. Gus Pak punya punya sanad sendiri. Neng aku ora patok duwe sanad kali Mbah Maimun kali sing abot-abot ngeten iki. Ya sing enteng-enteng wiridan ya sing rontok enteng-enteng meneng ndelok wajahku iki menawa ya kan. Iki wajah iki kayak wiridan sing enteng-enteng ae lah wis enteng-enteng lakoni sing enteng-enteng. Bakdo magrib, bakdo subuh wiridan rontok dawa sithik. Sapa ngoten niku. Nah, kurun berikutnya menyandingkan, menyandingkan dua ulama podo-podo habaibe sing karangan iku ya aku ya ora ngerti maksudnya. Nek nyebut antarane langit karo bumi. Sing siji Said Al-Murtado, kirangane gedhi-gedhi, Ithafus Sada Al-Muttaqin, Imam Kamus, Syarhul Qamus, Az-Zabidi. Ya. Disandingno karunan Ahmad Al-Marzuki Aqidatul Awam. Abda'u bis la ilaha illallah mujaddid. Abda'u bis Musa Ithafus Sada Al-Muttaqin. Sing siji Islame kiai-kiai, sing siji Islame wong awam-awam menjadi akidah napa? Aqidatul Awam. Neng itu pengaruhnya luar biasa. Aqidah khamsin ngarani napa? Aqidah khamsin nggih, leres nggih. Nah, ini kan khamsin. Sifat wajib Gusti Allah, sifat mustahile, sifat niku nil aqidah napa? Aqidah khamsin. Niku dikenalkan di seluruh umat Islam pada waktu itu dan hingga sekarang ya melalui Aqidatul Awam.
Jadi ternyata mujaddid itu ora kudu karangane gede-gede ini gak perlu. Mana itu mujaddid. Masya Allah luar biasa. Seneng kula mengapresiasi sing ngeten-ngeten iki lho. Makane nek Mbah Maimun ngapresiasi wong kadang sing aneh-aneh ngono iku ya iki ya ana paedahe ndah. Bahkan Ahmad Al-Marzuki karangane ming cilik itu juga mujaddid. Sayyid Ahmad Al-Marzuki mujaddid. Ya, itu. Habib Zain seneng iki wae aku iso mujaddid aku. Aku ya ngomong ono sesuatu. Iso mujaddid nonton Ahmad Al-Marzuki ngarang napa? Kitab Qaidatul Awam. Mujaddid. Menika. Setelah itu lajeng menyebut As-Sayyid Ahmad Zaini Dahlan. Orang yang paling berjasa menyelamatkan Ahlussunnah wal Jamaah gampangane karena pada waktu Wahabi masuk di Arab Saudi di Mekah, muftinya adalah Sayyid Ahmad Zaini Dahlan, punya karangan-karangan yang sangat berpengaruh. Gurune Ahlussunnah wal Jamaah berikutnya itu kan sanad-sanad Ahlussunnah wal Jamaah berikutnya ini kan sanate kan akeh tenggene Sayyid Ahmad Zaini Dahlan. Makanya Mbah Maimun lajeng juga menyebut Sayyid Bakri Syato juga disebut. Niki Mbah Maimun. Polane niku jelas. Nah, lajeng terakhir kurun terakhir ini nah niku sing kula niku bingung. Kula melihat Mbah Maimun itu seperti ragu menyebut orang untuk yang kurun setelah Ahmad Zaini Dahlan. Maka menyebut beberapa tokoh. Mbah sapa sing disebut aku yang lali nyatet. Pokoknya tokoh iki. Wonten Said Muhammad, wonten sinten malih, wonten Farfur, wonten sinten, wonten banyak yang disebut. Seperti ini. Sayyid Zain Semit bin Sumaid al-Muqim bil Madinah, Sayyid Farfur al-Misri, Husamuddin ad-Dimashqi, akhihi al-Alam Abdul Latif ibn Sayyid Saleh Farfur. Menika wonten wonten Muhammad Yasin bin Isa al-Fadani, Muhammad Alawi al-Maliki disebut sedanten. Seperti bingung. Janjane polane wong Islam setelah ini itu polane piye? Kayak bingung. Mujaddide sapa? Iku kayak saya bingung. Yang membikin pola wong Islam santri, wong Islam dina iki iku piye? Nah itu butuh mujaddid sing kira-kira menjalankan Islam dina iki kepenak. Tadi kan ono terbangan kan wong kan bingung setelah disebut asulnya kita Islam iki terus model piye kan bingung. Delalah wonten berjanji terus dadi Islam napa terbangan kan kaya penak ngono. Tidak menyebut misalnya Ibnu Hajar Al-Haytami, tidak menyebut murid-muridnya Imam Romli, tidak disebut. Yang disebut malah Al-Barzanji. Karena mungkin itu yang membuat pola. Nah sekarang ini polane Islam itu kira-kira piye? Neng Indonesia, yang saya nggih, ono PDI, ono FPI. Iku kira-kira nek gak ono mujaddide kan ya tukaran terus. Iki terus piye iki bentuke iki terus piye iki? Ono khilafah karo Pancasila. Itu kan perlu mujaddid sing kira-kira nglakoni niku kepenak. Kula ningali Mbah Maimun ya janjane ya kepengen mencoba membuat pola. Ono kadang-kadang ketemu rene dirasani murid sing iki. Engko rene kok Mbah Maimun dadi ngono ya. Ngono sing kene murid dhewe lho kadang-kadang ngrasani. Mbok ora paham, mbok saking bingunge. Padahal sebetulnya nek kula pahami diantaranya karena kepengen membuat pola. Bagian dari tajdid.
urip dina iki piye to, sing penak iki janjane piye. Alhamdulillah wis ketemu polane nek bangun sanawi aliyah gak apa-apa, tapi yang penting ngajine ditenani. Kan sudah terjadi pola ketika kan kita penak timbang wis karek nglakoni arep gawe sanawi aliyah ya gak masalah wong tinggal nglakoni wong wis ana polane digawe. Ya. Nggawe kampus kula karek ngenggoni wis digekno pola kowe nggawe kampus ning aja lali ngaji, sing tenanan ngajine nggih pun kelakoni penak pun gawe pola. Sing pola sing durung ketemu kan niku politik dan lain sebagainya niku kan dereng ketemu niku polane piye ketemu. Muridé sing model ngene iki karo model sing ngene iki nah niku. Mboten ngertos polanya seperti apa, itu butuh napa? Mujaddid. Dan Mbah Maimun kayaknya masih belum menemukan ini iki sapa to jajane sing arep nggawe pola. Ya, Gus Bah arep nggawe pola. Nggawe pola apa iki Gus Bah iki? Wong sing antik-antik dikai tasawuf sithik-sithik ambek digampang-gampangno ben penting ngene-ngene kan. Dan berhasil loh. Muhibinya jadi banyak. Wis nggawe pola apa ngono kan saya kan perlu pola Gus Badawi ndamel pola napa. Ketemu karo Pak Menteri-menteri rontok di Islamno sithik-sithik. Nggawe pola itu angel. Piye carane Megawati itu iso rontok di pola Islam sithik-sithik itu angel, Pak. Aku ora ngerti saiki kira-kira Bu Mega iku sapa sing iso ngekei tasbih. Bu Megawati iku sapa? Sampai ngekei tasbih Bu, monggo tasbih pelirek ndredeg apa sampean ngekei tasbih Bu Megawati. Lan Mbah Maimun terakhir pulang dari haji sing dikirim Bu Megawati napa? Tasbih. Kan pantes. Apa ngekei apa Bu Mega? Masa mobil sugih ora pakat. Tasbih kan pantas. Tapi nek sing ngekei awak dhewe tasbih ya iki nyindir apa iki kan ngono. Tapi nek Mbah Maimun sing ngekei tasbih kan pantas. Tapi kan terus kapundhut. Cara tasih sugeng nelpon kan penak, Bu, tasbih pripun? Kok wonten fotone Habib Rizik diobong niki pripun niki tasbih kan ngoten. Kan penak ngandhanine niku. Nah, butuh orang-orang yang sekaliber ini untuk membuat pola hidup di Indonesia dengan baik itu butuh mujaddid. Nah, kita ini nih yang butuh ini, butuh napa jeneng tokoh yang aku gak ngerti piye carane ngandani wong akeh kan kelas ngandani camat. Kalau ngandani camat itu kan rontok pantes. Pak Camat pripun kabari atau Bupati Rembang kira-kira sakit ngandani Bu Mega di Sengkeweng ya. Ngopo kowe iku? Dijewer. Nah, itu kan butuh pola-pola, butuh ini, dan itu peran yang dilakukan oleh Mbah Maimun membuat pola-pola. Ya punya basic nek cara kerene bahasa Arab bainal asolah wa tajdid. Punya basic yang kuat, asolah yang kuat sehingga ketika melakukan tajdid tidak banyak dicurigai. Cara Al-Qur'ane nadhirun mubin. Mubinnya itu loh. Nek nadhirun akhirnya mubine ya. Sing angel-angel iki janjane nadhir apa golek dhuwit. Ngono kan angel. Nek Kanjeng Nabi jelas mubin aku iki nadhir gak golek dhuwit, aku iki wis pancen nadhir tenan. Tapi kan mboten mubin blas semu-semu ngoten lho. Iki nadhir semi wangel Gus. Mubin Gus. La as'alukum alaihi ajran. Sing angel kan itu mubin iki sing angel kan teng mriku. Setiap rasul nek ngendika kan mesti innama ana rasulun nadhirun mubin. Rasul mubinnya itu masyaallah. Kalau pengen dadi mubin angel rene dicurigai iki jeneng. Nah niku. Nek cara Gus Bak ning wis nyegara. Sehingga
kena najis sithik-sithik wis ora berpengaruh. Nah awak dhewe iki durung rongkolah ya ndang. Ketemu kono ya wis ambune wis ra penak kabeh ngono. Nah itu butuh yang seperti ini, itu kehilangan banyak itu ya, diantaranya masuk di ruang-ruang ini, membuat pola ini sing kita kesulitan. Dan semoga akan segera lahir mujadid-mujadid baru, amin ya rabbal alamin. Mbok menawi mekaten ingkang saged kawula aturaken kirang langkungipun nyunaken paksami, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq.